wis kena ngono bubar ya. Loh, iki mau polisi kali tentara sing paling angel. Ngerti kita ono udan. Gletek-gletek, ya Allah, sepatuku udanan. Loh, aja ini datang beruat tau kira. Wow, iki mau gletek-gletek, ya Allah, kapaku udanan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai marom bikal ala alladzi khalaqa fa sawwa. Suwe. Ya suwe. Lah nek sampean sing model kaya ngono iku sing apik makmu manti tepno wong salat campur gragal. Salat campur bakso. Campur udan, apa bener raja tu? Alhamdulillah, raja tu balas. Allah, titip pak, titip. Sing model ngono kuwi, pasrah no karo Pak RT, urus no pak, goblok aku pak. Nge pasrah no imam makmu, makmuman. Raja ni imam e podo. Allahu Akbar, ya Allah, kudu ngenteni ya. Jalani makmume imame podo. Allahu Akbar, ya Allah, muri kuwi sing tak utangi aku iki sing apa. Dilala jenenge menungso kan ora ono sing ngerti. Nek barisno ki gampang sawu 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 vakum mesti baris kabeh. Ning barisno ati niku ora angele ora umum. Orang sing Allah, hai kemau. Ketok khusyuk, tiba enopo, ono calon moro tua. Merasi Allah. Ah, dilana kata ni dititip no mawon makmu, makmu man sing imaman yang leleng imaman. Padahal poro-poro campur beras. Campur sampah, ya Allah. Betul pun ini wajah tu. Akhirnya imamnya, orang kurang akal. Akhirnya, warung terakhir-terakhir solat ini cari malaikat. Bah, rakyat tompoi. Solat model apa? Ini cari malaikat ternyata. Tahu wajah ini terakhir ni tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi mati aku kawani, iya budal. Sapa sing wani nolak selawat dateng Kanjeng Nabi wa innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi. Yusalluna niku mudorek. Mudorek niku ora bakal mandek terus niku. Lah sing selawat nang Kanjeng Nabi niku Gusti Allah. Lah sampean nitip nang innallaha wa malaikatahu Allahumma sholli 'alan. Apa malaikat wani ngendek selawate Kanjeng Nabi rawani malaikat rawani ana selawate Gusti Allah. Masa selawat dhewe didengdeg dhewe lah ya mboten. Akhire mula salat niku dengan berbagai bentuknya mesti munggah dateng arasy Gusti Allah sebab nitip dateng selawat Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi ora lali kali para pendahulu sing duduh kesi sinyal namine Nabi Ibrahim lo kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim. Dan iku mulane jangan aja ribut salat ngono ra ketompo. Sing nampa iku Gusti Allah. Gusti Allah nampa sebab nampa salat dititipno Kanjeng Nabi lewat nampa salawat. Salawate Allah, salawate malaikat datang Kanjeng Nabi mesti munggah aras. Nah sampean nitip Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula nek nitip aja abot-abot yo sakno Kanjeng Nabi nitip campur gabah udana. Nitip campur wah macam-macam titipane nyamak ta Allahu akbar solihin. Iki aku sesuk nyalek iki. Wong taman ning dukung aku ora ya Allah ana salat ketambahan campuran caleg kowe wong mumet ya. Tapi nek ditepke Nabi mesti tekan mulo kama sallallahu taala sayyidina Ibrahim kama barok taala sayyidina Ibrahim wa ala ali lan kabeh keturunane Nabi Ibrahim.
keluar dari Nabi Musa dunia di dunia ini Masya Allah sama ini mendino rakroso mungkin rakroso sodako dunia kali wong sak dunia ini mulanya itu lai robbil alamin apa yang itu sti Allah fil alamina inna kahamidum majid dan itu lah mulanya. Nah sampean wong medino titip Kanjeng Nabi masa kok ora kenal ya akhirnya awak dhewe kudu kenal wong medino titip mila akhirnya dijak kenal Nabi ana sing dijak maulid Nabi peringatan Isra Mi'raj peringatan nuzul pun kabeh bahas Kanjeng Nabi cek kenal masa medino titip kok ora kenal lho hakikate peringatan-peringatan gak jeneng apa to ben sampean kenal wong medino titik soalnya napa sing semerap Allah niku Kanjeng Nabi awak dhewe kaya-kaya weruh ka'anna katarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka kaya-kaya weruh Allah dene sira kok ora weruh yakin Allah weruh sira dadi wong sing kaya-kaya niki nitip dateng sing weruh namine Kanjeng Nabi titip lewat selawat mulo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad jadi gue mulai sholatnya gue nopo mawar bentuk mesti ketampau mulanya sama nanggir wis muni makmuman masih telat karek tahiyat akhir tok imam ibnu leh meriki gue meriki sama makmuman langsung nunggu isi oleh barokah mak makmum mulanya sholatnya gue nevis janji makmuman imam kudu nompo pak Bali pak, nopo ibu, aku mit bayai solat mentek iki, dur, ayo mulai tengok sawah, wong loro, sing lanang wis satu tetek wedok lali ya Allah pak, aku mau ketok kok nguyuh ning sawah mau, pakaianku kotor, ya wis aku makmum pak ya, aku tak adus sik, sing wedok adus, sing lanang solat kusol liver mengguri, adzan, ustaz lagi adzan, imaman, makmumnya sik adus. Imam mau janji mau imam ini mau bisa adus warang Allah akbar moco fatihah oleh seperapat Allah akbar manjing asak niki sik lebu itu mana sholat duhur lah makmu mising di kamar mandi pas lebu asar urung sholat duhur padahal langsung nyemplung beritu merampung asar usul lipat tuturi adaan imaman merampung beres dolar ini sinau peke sing komplit jadi gak ya apa-apa jadi sholat itu enak emang janji sama jalan sampai sekelepas sama tetep kaitung sholat mak duhur maka rampung langsung lalu sembahyangan usul lipat tul asri kita mau posisan meh maghrib meneng gak apa-apa sementing dasi ini saya ingin juru sholat asar ini kok angin cocok bendino namun itu kayak bendino dari itu mulanya sama yang kira-kira daftar kok berbuat-berbuat itu kan pas rana ke imam ini mau sing seregep makmu makmu mana ini sing mocon ini keseliu-keseliu ini kok ah alhamdulillah lebih ngalami rok mana serat terus nang kono makmuman beres don registrasi dari itu lama enam ringgit ringgit sinyal apa lu baca ke syatrul masjidil haram lah tiri kau sampean sempat paringi rezeki tilik peman pemancar budak haji utawa umroh tilik ruhi gitu pemancarin mbak bro ini ngiri cita sikil jenenge makom ibro oh ini bekasnya kok boleh sinyal nih namanya sofa marwah oh ini tuh boleh sinyal balangi setan nih dan ini sih kelas internasi kenal mulai sama neng lokal ada sinyal-sinyal lokal sama balangi oh ini biar wali boleh sih sinyal nih petilasan gini ini gue cenderungnya boleh sinyal kelas lo lokal lah mulo Kanjeng Nabi ditinggali sinyal Nabi Ibrahim sinyalnya niku nggih pemancare diresiki diubah mulane Ka'bah niku diresiki ben bulan Muharram ganti kiswah
Lah sampean ora ditinggali kapal, tinggali kampung, bersih kampung bersih desa sedekah bumi wong sing mati disedekahi wis ning jero bumi mulo jenenge sedekah bumi. Nggih tinggali keris ya mbah keris sing ditinggali manuk ya mbah manuk lho. Dan ini ngelas internet yang tilih sinyal sinyalnya Nabi Ibrahim ini adalah berhubung yang duduknya awak dewe ini biar para wali Sunan Gunung Jati parani sinyalnya mereka kita saat jaringnya Sunan Gunung Jati ada apa? Guru ini pun yang kan ke sebelah ini itu guru ini pun malih yang datang ke Rawang namanya Syekh Kuro dan itu guru ini malih ini panggilannya di Jogja. Nah ini saya cuma tilku, bro tunggu tenggur gunung merapi. Belum waktu ini di sini sinyale. Arani, oh iki tombien, babu itu dewi boleh sih. Sinyal ini kelas regional, sing kelas internasional. Nabi Ibrahim lo kan arani, melok napak tilas boleh sinyal. Gini sai, muter toh, oh lah sing kawitan menungso sing didurno iso apa to Batam. Nah iki to penduke Batam yen Mbah Buyute dhewe niku. Oh ning Jabal Rahmah ngono. Tapi Adam kali Nabi Siti ha awak niku dipisah medun mriki bar diregistrasi didurke mriki dipisah. 300 tahun. 300 tahun dipisah. Betapa rindunya Nabi Adam datang Siti ha. Awakmu Nabi Adam lu keliling donya, ana jejake sing teng India, mungkin ana jejake teng Jawa. Mbo mlaku goleki. Hawa. Ya ngoten niku gandrung Nabi Adam niku kasmaran karo mriki. Lagune Nambang Dawa. Ini damini. Enggeh ta? Wah kangen, wah keliling dunia ya Allah Hawa, sampai bayang no. Nabi Adam itu dure suwidak dirok sak dirok isak mene ini suwidak berarti sekitar 50 meter lebih uang 50 meter ini suaranya kaya apa? Son ini kalah Hawa wah keliling dunia teng mulanya jejaknya teng Bangladesh teng India sampai akhirnya keliling dunia Nabi Adam gula Siti Hawa medun 300 tahun berikutnya wala Bang Adam sepada lelai akhirnya Nabi Adam bengok paling kuat Hawa tidak ada ada jawaban Mas Adam nanti gula itu ya tadi Siti Hawa ini lagi ngeleset ngerti ini yang dua gunung ada Mas Adam Hawa, ayo Allah mas, ini Hawa langsung cincing kainnya melayu medun gudak Nabi ya Nabi Adam, ini Hawa, cemudun no, yuk di situ, jangan turun kenapa Mas Adam, aku rindu ndak kamu di atas itu, oh cemudun ini ngasih gue mudun, gue beraku sesok dicontoh anak putunya dewe oh no, wedok, gue beruang lanang akhirnya Nabi Adam itu yang melayu munggah itu. Oh God, itu nak kata Melayu. Hamko hamise selalu ilmi hari Melayu. Akhirnya pernah tengah luar gunung tertelit habis. Nah, pusat kerinduan itu awal cikal bakal anak yang menungso dipun tengeri Allah namanya Jabal Rahmah. Mula awak dewi kok kontilik rono. Oh, bulbah baik dewi naik ini lah. Saat dari ini tadi Indonesia, saat dari ini tadi Arab. Oke, ini lagi babu itu dewi. Kok begitu lumah kok beda-beda ya? Ini sebabnya apa ya? Mbo orang dalile. Sing teng anteng Eropa tadi gede dura putih abang. Sing teng Cina tadi tembem-tembem sipi-sipi. Sing teng Korea, ngoten niko. Kita sing teng Afrika tadi ireng gosong kayak kopi. Sing teng Indonesia tadi ciri-ciri pesek-pesek ngoten niku. Dan ini kan dipun wastani wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lin'am. Rabu kudu pangerten. Wah, akhirnya awak dhewe yang kudu pangerten iki ngopo ya sing ning Arab kok isih ayu ganteng. Dalile bener ae kan niku.
akhirnya kula kadang ngarang, tapi aja ngandel wong niki ora rukun iman dadi ora tak karangno. Kira-kira kok nang ngarep niku dadi ayu ganteng tetep mung soalnya ra eneng banyu. Dadi masih mboten adus ya tetep ayu tetep kan. Kan dan coba lagi digawe elek nang adus ora tambah elek. Arep panas ra eneng banyu mulai ayu ganteng. Wong Afrika, wong Eropa, pohute gede dhuwur rambut abang. Soalnya musim dingin. Nek musim dingin digawe cilik kan ketuan mati. Lha Eropa niku lek pun musim dingin, ya Allah, godhong mboten enten rontok sedaya. Kena musim gugur, sayur mboten enten. Rekosone mboten umum nek pun musim dingin. Mereka harus cari penghangat, golek penghangat nang Indonesia. Tuku jahe, tuku pala, tuku sanane. Mula biyen jajah wong lu meng pengen urip asline ngono. Jadi mereka bergerak ke sana pengen urip untuk urip karena butuh penghangat. Saiki kenapa Eropa itu perang di Timur Tengah, jajah Timur Tengah. Gawe perang, pengen golek minyak. Soale nopo? Listriknya entuk mati. Listriknya mati, AC-ne mati, penghangat mati kakuen. Makanya teknologinya AC, air condition. Waktu panas pakai pendingin, waktu dingin pakai pemanas. Kene paling enak ora panas, ora adem. Teknologine sarung. Enggak, nek kepanasan kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung lu paling enak. Mrikane nek musim dingin ora ndek iwak iki lho. Ora ndek iwak, makane musim panas iwak diawetaken dados sarden untuk persediaan musim dingin. Lah mlane sakmene aja melu-melu mangan sarden. Wong bendino golek iwak seger ana akeh gudange iwak Indramayu. Kapal gede-gede Indramayu gudange. Mula ning TV ana kapal Pak Panji Gumilang kapal gede. Kalah kalau kapal nelayan Indramayu sing keliling nang Australia, keliling nang Irian. Ora sugih Pak Panji Gumilang sugih karo jarakan kapal Indramayu, tapi kan TV jare ngertine iku kok kapal gede. Kapale wong Indramayu 12 miliar, 30 miliar biasa nggih. Lah mulai sampeyan aja mangan sarden wong bendina iwak seger. Ana kali-kali akeh iwak, ra perlu iwak kodhok ya neng. Lha iki enake wong Indonesia. Ya Allah, tiang Arab ini lho panasnya kaya ngoten. Panganane nameng kurma, roti. Mulane nek bakas panganan ulama fikih niku nek Arab ra patek pinter wong sing dipangan mek ngono tok. Begitu nang Indonesia kiai ini kudu pinter wong sing dibakas ora kurma, ora roti tok. Sampai uwi, sampai talas, sampai gembili. Bakasane kathah ya ini nek mriki. Mereka bakas demit itu namanya syaiton ngoten to. Lah mriki bumbul pringis, wewe gumbel, kolor rijo, suster ngisot akeh mboten. Mereka bakas kewan ini paling sapi, unta, gajah gede-gede tok. Mriki garangan. Terenggiling luwak ayo. Lah mlane teng mriki bakas buah paling kurma, ruman utawa napa? Delima mriki ana ciplukan, ana kesemak, ana duren. Mulane kiai ning Indonesia iki kadang luwe pinter timbang kiai mriko. Mulane kiai Indonesia niku pinter. Nggih, macem-macem sing dibakas, mulane kiai mriki niku rukun apa ning bakas. Mriko ora patek bakas, lho gelutan. Bakas jenggot, padu, tawuran, bedil-bedilan kaya Afghanistan. Bakas gendiro, gendiro la ilaha illallah, bedil-bedilan kaya Suriah. Leke biasa, gendiro Coca-Cola wake. Enak mriki niku, di wong Indonesia ni paling enak. Wong Cina niku lho nek musim dingin saljune medun, saking ngene metu. Silaunya luar biasa, mulai sampe matane kriyip-kriyip ngene lho. Afrika digawe ireng sebab napa jenengan nek pengin ngerti. Soale teng mriku enten singa, nek digawe putih diuber singa, mlayune reketok. Ah nek digawe ireng mengkuret. Wes mboten enak teng kula penjelajah donya. Nek kula keliling donya yen mlenger. Mboten enten nggon. Tapi kita ini paling kecil, tapi tidak apa-apa. Kita dibikin Allah paling kecil, tapi ditempatkan buminya yang paling indah, namanya Indonesia. Karena dia dan ini kemulaan sama yang perlu rono, aku tuh oh ternyata menungso itu kabeh sedu
sedulur mulane jenenge sedulur iku saling mengisi, saling menjaga. Yai kita salat, pulang salat. Paling apik wong ini pancah tuwaj. Iya, tapi salat iku nutup aurat. Nah, aurat iku urusane pabrik kain. Wong Islam salat sing nyiapno pabrik kain sedulur pabrik kain, sedulur saking Cina. Nek cinane mati awak dhewe udol. Ngono kudu ngerti donya. Kiai ngajari wudu, kanggo banyu. Sing nyiapno banyune sanyo kali pipa, sing gawe sanyo gawe pipa Mas Pion. Wong Islam lunga haji. Kita lunga haji nang Mekah doi ra umum sing nyiapno pesawate wong Yahudi, wong Nasrani. Yahudi ancurkan, Yahudi mati kabeh awak dhewe lunga haji nglangi. Lah mulai lita Arab udah ngerti ya menungso niku gantian. Kula ngaji disuguhi aku ane perusahaan saking Prancis Danon. Ngombe banyu tekan sedotane kinci Cina. Tenan mawon urip nyantai seperti dapat iki. Nek sampean haji wong sak donya iku butuh. Wong Mekah niku Saudi nyambut jamaah haji bise kabeh kinci ing Cina. Ana kuwatir gak iso nginep, ana wong Amerika sing ora tau nggo kathok dikon gawe hotel teng Arab namine Paris Hilton duwe hotel jenenge Hotel Hilton. Urip ngono. Bojone dhewe kudu ayu, sik nek ora ayu lanange pindah bojo. Akhirnya wong wedok iso dadi ayu-ayu sing dapelke wedak tiyang pundi? Tiyang Prancis, nek wedak Indramayu blondeng kabeh, kok beras diceplok ya blondeng kabeh. Yai ngaji, ngantukan lho ngalongo nek ora ngerokok sing siap pengen ngerokok gudang garam ya ji. Dino murid ini wonten niku nyana salibet. Sampeyan ngerti bedane banser karo polisi, ngerti bedane? Ya soalnya ada tulisannya poli jadi banser ini mesin bordir yang Cina mereknya Butterfly ya sampe mana kepegelen sing wedok emoh akhirnya aku mau mana ya wes tukoke kondom sing gawe wong Singapur lho ya tentunya ngerti nih kiai harus ngaji ngukir gambar kangelan di print akhirnya background-ne lha niku mesin printe mereke Sony Epson. Lha mlane wong nek wis haji niku atine kudu semeleh. Lha napa? Puncak haji niku wukuf teng Arafah pusat asal kedadiane menung. Menungsa. Lha kenapa kita pusing? Ya. Saiki ora ngene. Lho. Sampeyan dodol liwak, iku nek ora diekspor ning Taiwan ngono sampeyan. Wak era payu lho wong kene luwe milih wak cili-cili sing garing-garing campur set niku. Lha dunyo ngoten niku kangge. Mulane menungsa niku nek wis ngene nek iso tilik rono. Setelah kita berhadapan dengan Allah teng mriki, padha islame kongkon budal ning Jabal Rahmah. Lah macek lho nek sak dunyo niku biyen wong tuane mek lho. Loro, Nabi Adam Siti Hawa. Ayo sampean iki lho. Kerudung ayu-ayu iki sing gawe kaene namine kain Paris iki. Lu pabrike niku nek ora Jerman nek ora ya di Dino. Lu iki lha apa sampean ndune apa pendidikan iki pas angin iki wong Jepang sing gawe. Sound system wong Jepang. Lho iki ngombe banyu tegan, niku mboten iso dipataki nek ora nganggo golok. Golok ini king pir mobil iki king Jepang sing paling halal sane iki ora nganggo sapa-sapa mek siji ya ono udan nemang apa ngono. Ha. Nah iku menungso paling merdeka paling independen. Lemelane Indonesia niki iso. Nggih bareng rono sak dhewe ditata iki kabeh melu Kanjeng Nabi mulane urip bareng ngeten iki nyonto Kanjeng Nabi nek ana wong kok beda-beda agama suku bangsa urip saling tanggung
jawab kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sira kabeh iku para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin, namine ra'iyah. Akhirnya wong Indonesia dimelokno dawuh Nabi, ra'iyah hiduplah berbeda tapi saling tanggung jawab. Sing ra'iyah saiki teng Indonesia diserap dadi rakyat. Lha nek rakyat ora kufar kafir aja ya. Ape? Mulane Islam teng Indonesia niki iso ngrengkul kabeh. Iki pengajian. Acarane Mas masjid. Nggih, tapi nek wis pengajian itu kabeh ya melu. Ape? Sing duwe tenda, tendane Pak Payu, sing duwe son, sone Pak Payu, sing dodol plembungan, plembungane Pak Payu. Ape seneng wong Indonesia nyenengno kabeh. Nggih. Lho, nek wis diaro kubur, bis pariwisata Pak Payu, nyambut tamune wali dodol sego ya Pak Payu. Ape Payu sampe copet iso urip ning makame para wa. Indonesia tetek rukun, mana sedang ribut. Lalu akhirnya Indonesia rukun, Islam nggak kecorong itu niki, ayam tentrem. Sekarang menjadi percontohan Muslim sandonyo. Bar ditinggal Nabi, Islam sing teng Eropa macet raubah. Kotor sing gawa beri kok panglima perang namanya Tariq bin Ziyad. Sing teng Afrika ya ora mlaku malah balik dari bahula-bahula senengane gelut mawon. Sing digawa teng India ya macet ora mlaku-mlaku, tekan Afghanistan malah paten-paten antenan. Lah, sing tekan Rusia ora mlaku, sing tekan Cina digawa saka abad Sa'ad bin Abi Waqqas ya macet ora ubah blas teng mriko. Tapi yang dibawa ke Indonesia oleh para ulama hari ini tumbuh subur berupa menjadi kekuatan Muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling kathah Indonesia, wong hafal Quran paling kathah Indonesia, wong haji paling kathah Indonesia. Apa tuh mau nono haji kok antrian saya ketahuan nih kak Indonesia. Lengono kok iso ono sing ngene, ta Indonesia itu Islam jelek, bid'ah karep betul. Lakno wong nek paham Islam teng mriki ora usah kongean alok. Alok zaman Wali Songo biyen nggih. Wong panjenengan bangsa niki pun maju. Negara pun gadah. Dermayu sudah punya dermaga terbesar di Asia kene Dermayu niki. Mul gedhe di manuk. Wah itu dermaga terbesar. Sah bandar, pusat perdagangan Dermayu melewati Cirebon apa tekan Surabaya. Oh ini pusat Nabi Muhammad lahir ini Jawa wis duwe kerajaan Tarumanegara. Nabi Muhammad dakwah Jawa duwe kerajaan Mataram. Kono isek kuyek kene sudah menjadi negara singa Sari, bahkan negara Singasari mampu menaklukkan Mongolia, sementara Arab ditaklukkan Mongolia, Cina taklukkan Mongolia, Eropa ditaklukkan Mongolia, tapi Mongolia kalau Indonesia diajar karo kertanegara habis di Selat Malaka. Lho iki negara besar iki. Mangane aja ana-ana wong kita negeri jelek, hei, cangkem rusak. Wih, tak duwe presiden jelek-elek, duwe tentara jelek-elek, duwe polisi jelek-elek, panjang utek keming seling. Mana-mana orang kaya ngotong ini tempilin orang cangkemil. Lu buktinya apa? Lu buktinya kita apa sih yang gak punya? Orang Eropa punya kisah cinta Romeo Juliet. Orang Arab, Kais dan Laila, orang Cina, sampai Engtai. Apa kira rangkain duwe? Apa nek sing Indramayu? Barite. Duwe. Nang Jawa Tengah, Jawa Timur ande-ande lu. Ada semua. Kono dhe wong kuat jenenge Samson kene duwe Bandung Bondo. Masa. Sana ada ibu tiri kejam namanya dalam kisah Cinderella, kita punya bawang putih, bawang merah. Lho apa sing kekono duwe kewan iso ngomong kura-kura ninja, kene duwe kancil nyolong di. Duwe kan. Kenapa kita dianggap bangsa kecil?
Ayo. Temen delok wong arep yang duwe alat musik nek nyanyian terbang, kayu kulit, kayu arek ketok. Kulit arek nempelno, wedhus akeh. Nggih. Lah tiyang Eropa gitar, kayu arek ketok, tali arek nyentelno. Indonesia alat musiknya logam, gamel, gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Terus berakhir apa pikir kita ini bangsa jalan-jalan mengani Islam tekun itu perlu bangsa beradab, bangsa yang maju. Apa benar Jawa? Jawa ini tidak ada yang sia-sia, semua punya haknya, mesti ada jenenge ini Jawa ini. Orang bakal barang siji jenenge ini siji, barang siji jenenge akeh tergantung bentuknya, itu di Jawa dok. Nek isik ning sawah wine, gitu. Nggih, nek wis gedhe jenenge Pak Pari. Nek dipanen jenenge Gak Bapak, wite jenenge Dak Dami. Dah. Nek pun dibuka kulite jenenge Ber. Nek cuwil-cuwil jenenge Men. Nek ditang jenenge Se. Sekar nek mesti citok. Upah. Buntel godhong lontok. Buntel janur upat. Silite gosong intip. Komplit. Mboten komplit Jawa niku. Duwe hake piyambak-piyambak. Wong Arab ning rus, mboten tok. Arep pecah cuwil-cuwil mrene bentuk rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa ngene duwe kabeh. Ndok nek urung pecah. Nek ora dadi nguwuk, koplak. Nek wis netes kutuk, nek gedhe titik dire, lancuran pitik. Lho nggih, nek munggah mecok ayam bu goreng. Wong Eropa ngono, wong Arab ning dujaj, ngoten ta? Tik edok. Dujaj jatun, dujaj pitik lanang, dujaj jatun pitik we. Edok. Wong induk wong ana chicken. Ngono ta. Rooster, kene jenenge macam-macam. Kowe ana pitik goreng, pitik bakar. Wes macam-macam. Bahkan ana pangkate basa niku ana. Nek wong biasa turu munggah titik sare, tilem, nendro, mengisor, micek, batang, bangkong. Mati yo enten munggah titik sedo. Terus boto ninggal macam-macam menisor mudar hongkok bangkak lalu kita punya semua. Makanya ketika Islam teko mriki ya mlebu harus masuk kazarin seperti tanaman jadi masalah umbit tau masalah umbit ini kazarin ke tanduran mulai ditandur agar apa menjadi bagian dari masyarakat rakat dan mulakno Allah andur mriki dadi pengiran saiko ustazen kaya kula tandur dadi kiai cek ngerti bedane kebo kiai selamat tombak kiai plek tere nyerampung tilmidun san santri wis persis kaya saniki nggih ta masih air iking dilebokno mriki dadi Honda padahal kuwi Yamaha masih ades mlebune dadi Aqua Masio nopo Avel betulnya dari Softek seluruh industri mie jenengi sari hari ini lalu no, juga kaget Riyoyo di suku Kongwan isini renggi renggi nang ini berarti saya dari itu Indonesia makanya juga kaget Indonesia gini hari ini kita punya bangsa besar. Makanya tidak tertutup kemungkinan Cina bisa menguasai dunia karena dia pernah besar, Eropa pernah besar menguasai dunia. Tidak tertutup kemungkinan bahwa suatu saat bangsa kita juga akan menjadi bangsa penguasa dunia. Nah ini cerita apa? Delok ae sesuk. Iwak saiki disuplai karo wong Indramayu. Berapa besar kebutuhan ikan dunia sing nyuplai wong Indra? Ayo, iya, makanya bojone pada lunga ya, lunga miang.
aja pindah ke lain hati ya. Istiqomah mlebu masjid ya wis. Ono apa nek awan-awan tiba-tiba mbayang lo liyane mlebu masjid ini wajah tu wajia. Lari lah. Nek wis masjid iki intine ning mriku, mula panjenengan nek wis di masjid, ya insyaallah selah selamat rogone dibalekno lemah. Nyawane wangsul dateng ngarsanipun Gusti Allah. Lah mulo onleno yo. Nggih, ketua takmir aja galak-galak nang masjid. Nggih, ngimami aja dawa-dawa. Wong sing kudu ngising ngono sing apa? Allah, iki mau. Bismillahirrahmanirrahim. Suwe. Ono sing kudu ngising, ono sing suwe. Terus nek khotbah paling itu tongkat, ana tongkat to iki? Kudu ana tongkat. Sale kiai niku ra ono wasite saliyane Gusti Allah. Nah kiai niku ono loro, kiai sekti kali kiai kurang sekti. Kaya kula niki kiai kurang sekti. Nek pidato dilerekno saged Gus wis sore leren, saged. Nah kiai sing paling sekti niku sinten? Kiai nek wis khotbah ora ono wong wani niku. Wis itakallah. Sedek ora wani mesti meneng ngene kabeh. Lah mulane sebab kiai sekti niki nek khotbah kudu dibatesi, kaya itungkat karo kon maca teks supaya khotbahe santun maca itakallah. Itakallah. Nek teke ucul kesebul kipas angin bubar. Lah ana tengi teke ngene. Dan ana tungkate insyaallah sopan itakallah. Itakallah nek tangane ngene-ngene tungkate u. Ucul siji nyekel buku, siji nyekel tong tongkat akhir ngiri-ngiri lah itu bekti itu teke hilang tongkatnya hilang saudara Jokowi yang ngono akhirnya malah sampean polisi TNI harus gula ini masjid yang rusuh-rusuh pertama dulu anak tongkatnya lain nek yungge caranya ngotak kayak beduk itu pasti beduk soalnya beduk ini orang ngaku listrik rapopo. Gujakane listrik e mah mati soalnya biar listrik nek ora ono listrik beduk niku suarane ban anter dong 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 oh masjid ting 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 oh bakso tek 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 oh tahu ngerti gak apa nek tong tong dong mesti masjid terong tong tong dong. Nah suwe-suwe ono speaker masjid rada kurang ono speaker sing luwe ban anter saiki speaker pensiun gara-gara lu mau nang masjid di WA dong, tapi kudu dikei WA-ne mati, listrike mati, kangge beduk. Terus dalan nang WC nang mlebu kudu kei banyu supaya sikil najis kena banyu re. Resik, saiki wong ngawur mencolat mencol nggo sepatu. Ya resik. Jadi kei banyu mili. Mboten kata Imam diramekno aja sepi jet nggih. Iku masjid soalnya iku online ngomong iki. Semoga-moga sedaya barokah. Masjide manfaat. Masjide barokah. Nggih, sampean kabeh uripe barokah. Kok ape tak dongakno sesuk Husnul Khotimah. Al-Fatihah. Wa alaihi malabbalin amin. Tanda tangan itu pundi? Mriki, ah sadurunge didongani tanda tangan iki. Nggih. Jadi ya sadar ini kenapa ini lalu Al-Fatihah M.E. pun sini ki oh kalau M.E. oh iya bener. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana liyukinu sholat dan fajal amin nasi tawil ayin
warzuqum minas samawati wa shukri ya Allah lana dunya dunya dina la minna anil khair dunya dina dunya aman bekal taman ya Allah alal alim alil khair alim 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 غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Kepada panitia karena beliau Gus Mafik langsung ke Hargelis.